Tresna. Tak ganggu dolemu bawa imu aja. Eman-eman suara apik nembang bawa nek di pedat-pedat ini gak hilang rasane ya iya. Iki arep mbok lebokne langgam apa nduk? Kadung Tresna. Kadung Tresna ya, buka celuk sak rambahan ya. Engko sing rong rambahan kowe njaluk dijaipongke apa tetep dialuske? Mboten. Kok mboten piye pilihane alus apa jaipong malah mboten ha iya. Mboten jaipong. Oh mboten jaipong. Lerena sik nong nek perlu mulih-mulih sik ha iya. Ya diaturke sing emat Dik Hermawan. Ha iya. Amangga so dados langgam Kadung Tresna buka vokal. Dados. Lamat wus katon tejane yen bom. Oh,
Pada, Dek.